Assalamualaikum, bismillah, alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Ngoceh terus ya lur ya, ngapunten nih bakal calon ketua PCNU Kabupaten Karanganyar. Oke omonge, oke ngocehe wong pancen kiai konten kok lur, nggih. Dulur-dulur NU kabeh se-Kabupaten Karanganyar dan Solo Raya umumnya. Nggih, di tanggal pira iki? 17 April ketok ya Lur ya, 17 April 2026 kula kampanye pun 2 minggu lebih. Bahkan ya kira-kira 3 minggu kula kampanye. 3 minggu kampanye bakal calon ketua PCNU Kabupaten Karanganyar. Dina Senin iki laire Kanjeng Nabi, wetone Kanjeng Nabi. Kula sowan nanggone Mbah Jati Kusumo Triagan Mojolaban. Kula sowan nanggone Mbah Jati Kusumo Triagan Mojolaban. Walaupun secara administrasi modern melu Kabupaten Sukoharjo, tapi kan celak sangka Karanganyar to, Lur. Cedhak banget sangka ibu kota Kabupaten Karanganyar, sangka gedung PCNU kan cedhak to, Lur. Padahal sejarah NU itu kan bukan sejarah nasional, tapi sejarah yang dibangun dari desa-desa, dari kampung-kampung sing isih nganggo adat budaya Islami. Ngoten to, Lur. Ziarah kubur, tahlilan, tibaan, manakipan, berjanjen. Ngoten niku lak napa jenenge adat budayane wong NU neng desa-desa. Bareng kuwi lagi diorganisasi. Asline ya wis ana. Kaya neng Triagan iki, neng Triagan kan celak Karanganyar kota ngono, celak Njaten kota. Neng Triagan iki jare wong kene jenenge Kauman. Berarti kan santri. Padahal nggone Mbah Jati Kusumo iki jamane Sunan Kalijaga. Lah nek jamane Sunan Kalijaga neng kene wis ana kiyaine, ana ulamae. Kan garing uri-uri, garing ngeke gendera NU. Ngono ta, Lur? Bener ora Lur? Komen ya, komen. Jadi wis enek santrine, budayane wis kaya wong NU pada umumnya, maka sejarah NU itu bukan sejarah nasional, tapi sejarah neng desa-desa sing amaliae padha, napa iktika tauhide padha, fikihe mirip, rata-rata Syafi'iyah, lagi diorganisasi. Ngono ta, Lur? Ora kok di apa jenenge yamanisasi, ngapunten nggih, ngapunten nek kanca-kanca mboten setuju. Dadi kita itu desa-desa wis enek tibaan, enek berjanjenan, enek tahlilan, enek manakipan. Kan budaya Islami to, Lur. Terus dipersatukan dalam bingkai organisasi. Lah neng kene iki wis ana tokoh zamane Sunan Kalijaga. Jenenge Eyang Jati Kusumo. Ngono lho, Lur. Berarti kan neng kene ana kiai nek cara jaman saiki kiai NU. Nek mbiyen urung ana NU, wong jaman Sunan Kalijaga jenenge ora NU. Jenenge organisasi Wali Songo, dan Wali Songo iku asmara kondi, Samarkon, daerah Imam Bukhari kono. Mboten saking Yaman. Dadosipun kula panjenengan Lur saene nggih. Saene niku membangkitkan NU dari desanya masing-masing. Kiyaine sapa, tokohe sapa. Syukur enek manuskrip kuno neng desa kula Kembang Sintru enten, tapi kaya salah kula niku kok mboten kula rawat nggih niki mbiyen. Kantun sak kotak niku tinggalane Mbah Kyai, tinggalane bahasan tafsir. Lah wingi kula maca kitab Mbah Imam Pawiro ngoten. Ngoten Lur, dateng Palur nggih enten manuskrip kuno Al-Qur'an tulisane Jawa. Jamane Wali Songo.